iso ngono kuwi reng ora iso ya pancen wong suarane ya masuk ya rasane ya temonjo kuwi dianu ngembane kan makasih ayah asuh ya ayah asuh I love you tuh kamu juga I love you ya nuwun nek gelis mantruk lah iya cekat-ceket ya wis yahene kok ya reng lah iya heeh wis jam 1 ki sampake wek tak dung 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 lah iya heeh wis ya ngoyak wektu ki ya perlu sesuk bengi ki ya dur-duran iki truk lah iya dadi aja nganti terporsir lah iya heeh sampak ya sampak ning aja kleru nyandra truk lho kleru nyandra ki ana gara-gara kok tansah runtungan ayo ana bundet pikire kok jaman iso kaya getak ngono langsung tak tunduk langsung ngono ki kepiye carane men kaya suasanane ki gara-gara tenan lho Gong lah iya heeh wis sing kaya ngene iki sing mathuk. Lah iya, langsung dok-dok tak dung-dung ngono. Dadak nganggo cara klasikan kuwi dadak dok-dok alun dok-dok jelung. Bluk dok-dok bluk ngono mbok bluk ngono. Ya wis ora apa-apa. Golek waktu cepet iya perlu kok ya Le. Ora tangtung. Kowe nggawa wiyaga waras ora to reng? Ayo waras apik kok. Senengane ora yoga I love you kae. Ya kerja kaya ngono kaya. Matur nuwun. Ya. Weh la dalah. Soy. Apa to kowe iki? Ketemu lagi kita. Ya wah wingi gara-gara aku ora sempet manggi ya ora apa-apa. Ora apa-apa wong wayah iki dhewe-dhewe kok ya. Saiki dijak tojak to reng. Wah iya. Nggo cegalek. Sengane kok kaya ngono ora. Lah iya. Ayo ngaturake pamundutan saka Hongkong Le. Heeh. Iya. Ndi to monggo? Iya. Ana apa neh reng? Ana lara asmara. Ana terus ana ngenteni. Wah iki seneng aku iki. Lah iya. Heeh wis ayo langsung nyang. Heeh. Jangan bi. Nyang embun. Iya maksude anu lho nang Teguhan iki lho nonton wayang. Sindene sapa jenenge to? Mega Mendung. Iya. Heeh, sekong ngendi iki? Saka Ponjong. Oh, Ponyong. Ya. Dari Ponyong. Ya. Heeh, sak gelem ora, ya. Ana apa neh kuwi? Iki ana lungiting asmara. Wah, kuwi kudu nganggo elektron. Oh, ya. Ngapunten Bu Aton iki gandeng mboten beto elektron lan kula mboten mengagendakan
Orjen Ya, merga karena niki klasikan nggih nun sampun iki saged dipun gantos lalagon sanesipun. ya. Ana apa neh kuwi lek tak wacane kene. Ya. Ana trenyo. Oh ya. Ternyuh sebabe. Merga aku nggawa pengempul tukang ngentut. Oh ya. Ya wis ora apa-apa. Wong pengempul ki sak iso-iso ya ngentut. Ndak lara weteng. Ya. Wah monggo ki derajate ning liya daerah ki dhuwur banget. Lah apa derajate? Dadi tukang gayor, dadi gayor. Oh. Nyanggone kempul gong lho. Lah iya ora apa-apa. Ana apa neh? Ana trenyo. Terus No kangen bojo. Wah iki nggih nuwun sewu. Gandeng niku mboten beto elektron. Paripaksa engko kedah pun gantos. oh iya. Heeh, trenyo wae. Anu angenteni sik. Oh iya. Lagu kebangsaan kebagungan. Oh iya. Wis seneng aku Iya, wis agelmu. Ya. Wis tu tak bagahi saweran. Tak bagahi saweran kabeh. Oh iya. Sing kepareng sing jumeneng tak insyaallah dingai kuwi saka Buatun. Iya. Ana welas asih saka Bu Supriyatun. Ya, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun sanget mugi-mugi dipun maringi lintur rejeki ingkang langkung kathah lan barokah. Iya. Amin. Ayo, ayo ki Mbak Mega jumeneng. Iya, kon ngancani. Lah kon ngancani no. Ya. Nah, dhewe engko ndak salting. Oh iya. Iki aja sak kaya ngono kuwi ora. Dalange ngadeg kon nak rono wae aku. Oh iya. Oh, kon ngancani sapa? Mbak Saras. Oh iya, Iki klope karo Mbak Anggi ning bengi iki ora ana. ya wis ora sah ora apa-apa. Ora apa-apa, sesuk kapan-kapan. Ya. Kapan lagi? Ya, dhewe wae. Nggih, mantap. Ora usah basa aku ki wong nol gending. Nek dibanding karo kono ya isih akeh kono gendingane. Mergo sing tak ngerteni ki mung ayak hong laras pelok. Oh iya. Iya. Ya ya kowe banding-bandingke kuwi. Ya. Ora usah kaku, nek lemes kowe. Waduh, nek ngoten niku kula wedi, Pak. Aku rak mulih. Mulinya. Aja Pak ning Mazda. Mas aku. Mazda. Wong duwe bojo. Waduh. Ayah dengkulmu mocot. Mazda niku wau lho, Mazda lah ngoten lho. Mboten apa-apa. Nggih. Nah, mboten ora usah basa nek aku. Ya. Ya, ora usah basa aku mung wong nol gendeng nek padha karo kono ya kalah. Ya. Ya bawane yang ngenteni. Ya. Tak tunggu Among ale Dudu. seliramu rawo Dan suarane yo adem. cles. Heeh. Nyawang sing legi-legi kaya ngene iki wah wis marai seger ning mata. Iya. Iya. Ayah I love you. Ya. Jamban bingung Semit. Wadane nang nembang ning sadu-sadu ngene iki wah karo ning ngisor wit wong loro ae. Kalih sinten niku? Non, Kalih sinten? karo gareng ya reng. Iya. Ora apa-apa, gojekan nang manggone kapan lagi? Ya. Ben wengi nek iso. Ya. Yo dilanjutke. Tangis kang kebak. Piye to iki? Dagang edan ora. Tenanan ora tenanan.
Sliramu Wong sliramu kang tak pilih hawane sumuke dadi ngelak terus. Kaya pengen mik. Ya, kowe dang putih lho. Ya. Neka-neka. aku sing cilik ora diwarai sing bobo. Ha cilik kono ora aku. Lha ya mula. Ya. Heeh. Yo. Seusia. Tak pilih donya Kok iso ngono kuwi reng? Ora iso ya pancen wong. Suarane ya masuk. Ya. Dasare ya temanjo. ya ya Rabbi Hah? sik grogi iki aku lho jarene. Ayo gara-gara sing ngumpul kan. Iki muga-muga kanthi tembang-tembang menika Bu Atun saged rena ing penggalih. Lah iya. Padang penggalih. Ya. Aku ngenteni tekamu. Tak Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni wujudmu janjimu sasamipun srening kalbu duhku sumo babu jan
sampun Masda. Sakat. Oh iya. Ngene. Ya, ora apa-apa. Jangan dulu, masih ada. Ya. Oh, iya Tipe napa nek. Neng ora apa-apa ding lenggur apa. Aja sok ngono kuwi ta apa? Apa? Aku ki ngomong A tak lakoni C, tak lakoni A. Iya. Baik serangane kaya. Iki jupo ndak kangenan. Ya. Ora iya. Saduk kabeh. Ya. Ayo ngaturke apa meneh? Oke, apa ya? Mbuh. Sesideman. Oh iya. Aku arep ngaturi jumeneng Pak Untung. Oh. Sapa kuwi? Penyaron handal. Oh iya. Sejene ngono kuwi dalang manten. Oh. Apa pambeksa lho penari nek nggon apa jenenge wong ewa-ewa lho. Lah iya, heeh, mudeng aku ya lho. Heeh. Apa mau? Suka manggala. Ya. Kok bawa sapa ya? Ayo mbuh manut kowe kaya. Pak Senen. Ya. Engko Pak Untung sing bawa Pak Untung. Ya. Non. Mboten saged nggih mengke ngadeg jumeneng nembang saged to? Pasti saged. Ya. Engko dikancani karo Mbak Niken. Oh iya, ora apa-apa. Oh, aman to, Le? Aman wae. Ya. Heeh, engko men bawa Pak Jadi. Ayo. Suarane rada entek iki Pak Dalang. Nyedoti papor wae kok. Kandhane kala. Ngayal to mau papore anake digawa. Ora berkah nek kaya ngono. Iya. Ya. Wetane. Wah, apa suarane apa? Urung kowe iki. Kaya ta. Wiwitane ande rasa ngapeke Wiwitane ande Utuh wae ngawur. priya bagus kang olah budaya Oh, gentenan ro Petro. Petro suaramu gene apik lho, Tru. Ora sah ngono. Sowan menyang kutha gedhe. Apik. Aku ngene sing rasa bawa kaya ngene iki ya wis meneng aja. Ya. Bentara terus kayungon. Ngopo ta iki do bengok-bengok iki anggepe ora sih. Iya. Ora galak-galak karo kancane kaya ngono. Biasa aku nek kaya ngono. Nggo Pak Jadi. Selendang kuning kang saking bukir. Lek Rus, diem dulu ya. Ya. Swara kurang paramono ning wasis ngorong. Sama ke?
ngungrung marang Bendara Tiasulis Bronjong Tiasulis tya bijreng encangake alis terus tresno sesideman sanes niku. Apa sanes? Sesi demenan to niki. Sesi demen. Lah nggih niki. Ora usah dimbui Nggih. karo an. ya Ayo gas tabung ijo. Galak wis diombani pil wedi. ya Luwih becik patenan timpian pepisahan dong. Lagi ngapa? Aku lho niroke incon sarane Pak Untung karo Mas Kentut. Oh. Ya kompak. Ya. Sompak. Kompak, sempak. Semangat dan kompak. Oh, nggih. Ngono kon niku ora. Saru. Saru kono karo aku. Aku kan udah gede. Ya aku juga bisa gede. Pada kira cuman situ. Oh bisa gede. Bisa ya. Pas wayah apa? Ya suro. Ya nek suro ngumbah pusaka. Ya. Jamasan. Ya. Enggak. Urip ana udah gede kawita tukane saisine apa wae senadyan sesideman mesti
urip ana kutha kene kaya tumaning apa wae nadyan kesidem mesti kasembatan matur suwun ya sawere sawer iya dong neng iku ora saka Buaton kuwi ora pamundutane Buaton kan saka Pak Dalang ya aku nggak bawa duit soalnya ada di tas ya nglegani ya dilegani le lah iya entek ra apa-apa santai wae. aku wis jagake Pak Senen lah iya Tenang wae. nih tolong kowe dianu ngembane kan Dicateti. makasih ayah asuh ya ayah asuh I love you I love you tuh kamu juga I love you ya aku kan ngasok-ngasok ngono nganggep I love you tenan ya iku aja kaya ngono ya gelemku ya kowe di rumah nggo tuku sabun ya iya apa neh mega lagi oh ya lara asmara oh ya saka pamundutane Bu Atun heeh ya iki ya ana piyantun sing request apa Framen ketoprak Butiaro Pak Warisa wis transfer ning gandeng iki wektune kok diligar-ligar enek wektune apa ora nek ora ana ya insyaallah sesuk bengi ya lah iya ta ora Framen ketoprak kuwi Pak Warisa karo Butia wis kerep Framen ya iya iya ayo Mbak Mega semenang ora ya Ora galak-galak. kae sak gremku aku ora galek kowe iya iya ora apa-apa kok ngono noleh-noleh ya Mas Dan iki lagune duet lho apa nggih nggih nek mosok ana duit kalih kula kula ora kuat nganggo ragat no tegese ya kon duet karo sapa ayo Pak Jati ora Pak Jati ora iso ya wis duta ngono wae wis ngono ngempus wae ya Pak Pardi saged dalange saged Pak Pardi nggih dhewe bisa dhewe kendel to rene dhewe wani pokoke ning kene iki kon dhewe ya iki liyane do nganggur ya ya ada bobo bawane iki tak kon mulih dhisik mau ngantuk walah arep nyuntek bobo nyuntik apa kuwi ya iya oh Bisa Pak Parti. bisa no nggih monggo Pak Pak piyantun sepuh ki ora angel ngadeg kok lho angel ngadeg iya iya
padha larase. Ya. Aku ngerti. Ya. Aku pripun to? Ada request dari anu kakangmu ipe. Oh ya. Kakangmu ipe. Oh ya siapa ta le? Ora deng saka kanca nongkrong. Ya, Mas B. Ya. Kinang Praci yo njaluk. Ya. Saiki tuman jebulen njaluk lali janjine. Ya. Saiki mang jenengan anu nggo ganti sing apa jenenge? Apa utuh sijine lungi teng asmara. Ya, diganti. Iku kaya dalange to, Mazda. Nanti janjine? Napa nih? Kula ora tau janji ya, aku ora tau janji. Oh, gena-genae ngoten lho. Nah, ya. Nggih. Ora aku. Ya. Wah, pancen nyusul. Ya. Ya. Ku video call. Langsung wae lali janjine. Nggih. Ya, Bol. Iya
iki sak apa? Wes sangka seneng kowe. Janjani kowe Semangat ya. Ya. Lah. Pak Jadi awas kowe ngene. Arep neka-neka wis ora eling umur ya. Genti bagane sing cilikno lho. Iya. Sampun. Ono kowe bakul sate wis dianu genti. Anu genti bakul cara wong tuwa pedagang. Tuku sate sak bakule. Ya. Gundual ya. Ya. Janjani kowe matur sembah nuwun. Nah, iki bagianmu. Ya. Pira le? Nggih. 200 totale 5. selembar dong iki loro malah lagune loro ta. Hah? Oh lagune loro 2 lembar. Sak lagu zakat. Ya. Majane asemu kang manis sego. Arek ngopo? Arek gandrung. Ya. Wis jam 2. Ya iki nggo panutup ya apa-apa tale. Layar. Iya. Kabeh dibagi. Ya. Anggriak nomprak prau layar ing dina Minggu pariwisata. Kuwi prau layar slendro. Ya. Prau layar panutup. Ya. Engko sik jam pira iki? Oh, urung enak jam 2, Ding. Oh ya, Ya. kembang rawe wae. Oh ya. Senengane ora. Molak-malik senengane ora. Kuwi cedak wong ayu kuwi molak-malik ya. Iya, kembang rawe. Kur. Ya, ora apa-apa kur. Ya.
Telu-telune ngadeg. Iya. Mesake gong ngagi wae nyengkruk. Ora apa-apa wong rene iki disawer. Iya. Ayo telu-telune ngadeg. Ya. Mbak Niken, Mbak Saras karo Dek Mega. Ora ya. Ya. Anu ya. Ya. Mbak Rawe. Hah? Ya. Ayo. Iya, Dek. Ayo, Dek. Ayo selak padang. Ya. Yo. Hai. Hai. Iya. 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 Caritane wong seneng tunggal sak bali lungguh jejer saben dinane asuhi saben jejer nyekel tangan banjur ngomong mas aku tresno saya suwe pancen ngenten tekan tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe tambah kenongo hatiku digawe lara tambah melati agawe larane ati tambah kecubung hatiku digawe tambah mawar tresnaku wis kadung goyang wong tresno ora kena sembrono ora becik takone pria wanita nyirawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal. Duh, apa ta iki gajul barang wah jan asem kowe. Wah. Lara. Hah? Laran. Ono gendeng apik-apik angenten kok dadi kembang rawe. Mecicil matane. Matamu kowe. Hus. Laran. Ngapura, Mak, ngapura. Anjuk ngapura. Awe Hah? Ono gendeng apik-apik angentane kok. Dadi kembang rawe tak ngomongke saka kadoan. Cahedan laren. Ayo eneng bendaramu. Ae bendara anyarmu. sapa? Kae lho, wong bagus. Satria bagus tanpa cacat kae lho. Dora leren lege gendingan puataki watu siji-siji. Wah, jan wis nyuwun ngapura, Pak. Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura, Pak. Aku keliru. mau ki ular kambang apa-apa kembang rawe ya telindasmu kuwi. Niki, Pak. Niki sida nyalahke kakangne to. Wis dirampungi le kegojekan lho le. Kae ana Satria bagus mrepeki karo awake dhewe. Ayo, Pak. Ya. Matur-matur sembah nuwun kagem para warga
Teguhan Sumrambahing kalurahan mugi-mugi wontenipun merti dusun taun menika luwih saka taun sing wingi-wingi lan tahun-tahun yang berikutnya akan sangsaya lebih baik, sangsaya luwih ngrembaka, sangsaya luwih rukun, ayem tata titi tentrem. Iya, amin. Panene melimpah kabeh kaya dene papan sing ditunggone karo Betari Sri. Iya. Ayo le kem mrepeki karo sapa kae Raden sapa? Ayo tak dherekake. Tunjung Radebang ugek sadulita mbel Den Raden panjenengan menika kula nuwun sewu panjenengan menika satriya saking pundi wah sinten kekasihipun utawi sinten asmanipun kok mrepeki kalih kula tiyang mrepeki kalih para panakawan teng Karang Kadempel Den Raden panjenengan sinten? Nona Amit pasang mantap Raden. Panjenengan kula nuwun sewu, kula nyuwun pirsa sinten ingkang dados kekasih Paduka utawi sinten asma Paduka kok
Lan wonten wigatos menapa mrepeki kalih bapak, mrepeki kalih kula, mrepeki kalih Petruk, mangka kula niki ming wong kere, ming wong ora duwe den. Gus, kula bareng kula nyadong dawuh. Jenengan sinten Gus ingkang dados asminipun tawi ingkang dados kekasihipun lan wenten menapa kok rawuh mrepeki kalih kawontenanipun para Panakawan, para derajat para batur-baturipun wonten Garing Amarta wonten ing Karang Kadempel mriki Gus. Jenengan sinten, Dus? Gus. Ya kok nyelangkrak kaya lho iki bendara rawuh iki mengko dadi bendarane awake dhewe. Hurufe kewalik. Hurufe kewalik ora. Enten jenengan sinten, Gus? Kepareng kula cemadung dawuh enten apa kok rawuh teng Karang Kadempel? Wigatose napa kula aturi paring dawuh. Siwa Semar. Nuwun sewu kok. Jenengan tepang kalih kula langsung nyebut Siwa. Siwa Semar. Pancen aku sing mrapta ning kene. Ditepungake wae yen Siwa Semar urung tepang karo aku. Aku Raden Prabakusuma. Putrane Rama Raden Janaka. Lah sing patutan kalih sinten? Wah. Kok kula nembe mangertos sakniki? Kula niku anak Janaka apal kabeh. Ning nembe niki kula sing kula dereng kenal, sing kula dereng tepang den jenengan sing patutan kalih garwa sing pundi? Mangerti Siwa. Dut nalika lalakon Prabu Niwata Kawaca Rama Raden Arjuna dimenangake gayuh widodari sekedhi kurang sawiji minangka garwa duk nalika Rama Janaka madeg nalendraning kayuwangan jejuluk Prabu Kalidi. Lah aku iki anake Rama Janaka, putrane Rama Janaka sing patutan karo Ibu Betari Supraba. Mula dina sak mengko Siwa aku njaluk pirsa, aku nyuwun pirsa kelawan panjenengan, aku nyuwun pirsa kelawan sampeyan dina sak mengko duduhna lakuku. Aku nedya ngawu Sudarmana ngendi denunging bapakku, denunging wong tuaku Rama Raden Janaka. Siwa mareka den prayatna smureres samureres eka balik wong tityane gandayane Trisumya Purnama sasi gilar tengeng latar mileng lintang Bima Sekti. Dereng atos kalipun ingkang sami Balawacana kasarwana nggih praptanipun sing Begawan Gembung tanpa sirah pandhita ing mring cendhani karo kagetang samya wulan mareka den prayatna smureres
Arya mengset pindho kumbang angat japing tawang susuh angin ngendi nggone Nona men pasang limantap Raden derek pitepangan pun tepangaken kula menika pandhita ing mring cendani peparap sang Begawan Gembung tanpa sirah Begawan Gembung tanpa sirah menapa kowe ngandheng lakuku nggonku bakal ngawu-awu Sudarma menyang negara Ngamarta golek idununge Rama Raden Janaka. Wah Raden kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dinten sakmangke kula menika sowan mriki prasasat nganglang jagat kula menika madosi durungipun wonten pundi Raden Prabakusuma sakmangke wah menawi dipun aturaken antawisipun ciri gedhekipun pasuryanipun kalian sinten ingkang nderekaken menika wah kok mboten beneh kalian napa ingkang sampun anak kula aturaken Raden sakmangke kula menika nuruti dhateng panesipun anak kula krana sanget kepengin mengku garwa kepengin dhaup nabuk silane ngakrame kalian paduka Raden Prabakusuma lan kula badhe nyuwun pirsa menapa ingkang wonten inggih panjenengan ingkang ageng kadidene genthong menika ingkang pun nami Camar dungkulmu atos kae jeneng apik-apik Semar kok mung diganti Camar aku Semar udu Camar nggih Kilora Semar menapa ingkang alit kadidene Trewelu menika ingkang namipun Bopeng. Wah, senengane ora. Aku gareng pendhita lamur. Oh, inggih iki Lurah Gareng. Ingkang ageng gagah pidheksa menika menapa pun ki Lurah Krupuk ndasmu kowe. Awe dikake jeneng apik-apik wong tuaku Petruk Krupuk. Aku Petruk ora Krupuk. Senengane kaya ngono ora. Wah inggih. Lurah Petruk ngajeng ingkang wingking piyambak menika menapa ingkang nami Kalong. Gong. Gong. Apa? Lagi nyawang sinden aku. Oh, wis jenengmu diganti Kalong belum ora? Ya, jenengmu diganti Kalong apa ora? Wis kae, sing penting aku padamu. Cah wedan kaya ngene iki lho wis. Jenenge Kalong, jenengmu ganti Kalong. Sapa sing malik jenengku dadi Kalong? Hah? Lho pendhita buta. Aku Bagong, ora Kalong. Oh inggih Lurah Bagong. Wis tak nglanjutke. Ana apa penemban? Teko mrene marpeki karo Raden Prabakusuma. Wah Raden, sakmangke gandeng kula menika sampun manggi inggih menika paduka Raden Prabakusuma. Sakmangke gandeng kula menika nuruti dhateng parangsipun anak kula anggenipun kepengin dhaup kalian panjenengan Raden Prabakusuma. Monggo Raden sakmangke kula dherekaken kula boyong wonten ing mertapan mring sendani dhaup kalian anak kula wadon pun asta Ataswati Raden Prabakusuma. Gunjang Kanjeng langit ngelap-kelap katon lir kencang alis risang maweh gandrung Bagong uton ora Begawan Gembung tanpa sirah kula wonten dawuh yen to pancen kaya ngono sing dadi panjalukmu sak temene aku ora bakal kabutan nanging mangerti yen to sejatine aku duwe gegayuhan sak liyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupiang-rupiang nuruti kelawan kekarepane atiku kepengin
sumungkung kelawan Kanjeng Rama Arjuna ing Amarta. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi penjalukmu. Sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku aku bakal sowan nyang pertapan mring Cendani. Wah, selakmu diaran anak kula. Anak kula ingkang gandrung lawan jeneng andika Raden menika prasasat ngiklasaken dhateng gesangipun sumpahipun anak kula menika menawi boten dipun ladosi dening Raden Prabu Kesuma trimah ngendhatali murda. Ana diladeni ana jenengane dhewe trima aku jajan sate dhewe. Wis kowe ngomong to, Gong? Sagelemku. Trimah ngendhatali murda mila Raden kula nyuwun kanthi sanget jengandika nuruti dhateng pamodhaipun anak kula Punatasawati njaluk sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso minangkane. Wah, yen pancen ora iso ruda paripeksa, mungsa brung iso ngruda paripeksa karo aku. Gembung tanpa sirah. Wah, saut mangsa Balapan. Diculik. Jengkolmu mlacot. Wong ngerti ndara diculik malah bungok-bungok. Kowe kuwi kok senengane sok kaya ngono, panik ngono kuwi ora oleh. Apapun masalah iku kudu santai. Ora diadepi kanthi cara ngono kuwi. Bapak iki ngayal ora. Kandhane ndara diculik buta pendhita buta kowe malah bungok-bungok. Semang yang Semar iki senengane kaya wong tuwek ora kena kandhani. Ngerti ndara culik pendhita buta malah padake dialem apa ya? Iki kuwi wis ora ana wong delok. Padake bungok-bungok nek nang kono dingkirane ana apa-apa piye kowe? Hah? Senengane kok wong tuwa kaya ngono. Kok mesake to, Gong? Oh, suwe-suwe mesake. Wis Gong rasio-sio karo bapak ngono. Krembak-krembi. Senengane kaya ngono. Wis, Pak. Wis, Pak, aku njaluk ngapura. Wis anak-anak ra nyengeni. Wis, Pak, aku njaluk ngapura, Pak. Aku njaluk ngapura. Ora dibedheli. Senengane sok kaya ngono lah. Wes, njuk ngapura aku. Aku ya ngono. Bagong Wedan iki wis Pak kanane kaya ngene. Iki Ndara diculik pendhita Butama iki kudune awake dhewe iki mikir kepiye carane men Ndara Prabu Kesuma iki iso bali ning tangane awake dhewe. Ditonke Ndara Petra.